Dulu njaluk Pak Kangko kowe iki ya bodho. Mulane cakrep perlu nek tak napuk ya. Dodok sih. Ora iso siaran langsung setahun lah saya bulak ya. FGC FGC channel. Pauci Gondo. Jalur sabrit ora. Sabrit. Dan piye channelmu apa? Aku iki channel aja lali subscribe tak selindru channel. Jalur kae ora sabrit. Sambang warga dengan pangkatan kok. Yo jalur kono. Jupo dhewe. Kulo pun petruk nggih ndonga dhewe promosi. Halo guys, bungah nggih tunasto subscribe tantah pinaringan kelangan. Dan rek nyatak seribu. Amin. Tak seribu. Mugi-mugi saged kepilih banyak-banyaknya like, comment, subscribe.
share tekan tombol lonceng. Itu guys. Ya. Wes. Nanti. Nyuwun Pak dalam. Iya kok tak dalam. Kang Jumun kan. No. Jalo Pak dalam. Jadi kono kene apa? Metro teko Pak. Supaya lawak yang mulai naik daun jos lewat langsung Jos. Kayang itu sing nanggap, sing nanggap sik rencana. Channel rencana. Iki petok sawang dene jen. Besok nanti komplit alias swara pati kathah wonten sekawan ugi wonten citra channel, citra channel. Jangan lupa di subscribe. Ngomong jen. Bodi, citra jangan lupa. Bodi kan kamu. Monggo Mas Lindro kalian. Aku rampun anu teng mburi kelir dagelan ning mboten. Oh nggih. Dagelan. Sak benjang niku Slendro nanda niku. Nitik saka busanane lak wis busana. Kok mah piye ta? Ngah. Lho, pirang estake dawuh apa ta? Iki nang. Iki niki ta? Enggak. Jogetmu kok kayak wong setruk to, Ndak? Anu menghayati. Niki iso nirokke berbagai macam gaya dalang Indonesia. Contohnya Mas. Lagek ngrokoke dalang kowe iki paham. Sopo wae iki ngerti? Dalang Mas. Iya paham. Cobi Mas, cobi Mas. Sik. Ya iki praktekne. Ampun sing diplomat, ampun sing kan aduh bijang mawon enten nggih. Aduh bijang apa menok nggih. Nggih, lah iki lho. Nggih. Lah kuwi-kuwi. Iki rokoke dagelan kok unggul kok. Menengo wae sasi sepi to. Iki apa-apane unggul iki, Lek. Wis to, sing penting ora bali mutah wis ngono. Lah iki laki tak ditutup blonteng. Ah cerewet garek nglomot e kok senengane. Nah Tiro gaya udute ki Anom Dwijo Kangko. Lungguh silone kono. Duwe Mas Kangko. Lungguh silone. Ning dhuwur, dhuwur kene. Dhuwur Mas, dhuwur Mas. Kene, kene lho. Gen kaya tumpah. Eh. Apa? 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 Ada. Kelas dhuwur rokok kelas dhuwur. Pancen rek rokok larang ki rada ampek nemen ini. Bakone lah. Ini kene, Mas Kangko, Mas Kangko. Niku rawe Mas Kangko niku. Lungguh sila, lungguh silone. Nah, gayane Mas Kangko. Ki Anom Dwijo Kangko nek udut nggih. Pak Anom rokok Pak Kangko. Nggih. Nggih, pripun niku? Amit nuwun sewu. Nggih. Iku Pak Anom niku Pak Anom Dwijo Kangko. Mas Kangko. Lah niki lek cara radio lek iso diuklik. Uklik Mas Bayu Aji. Mboten rokok niku. Bayu Aji ora rokok. Aji sing weton palur. Ya wa. Anu Pak, Pak mantep, Pak mantep. Eh, rokoke Pak mantep piye? Gak tau ngmatne aku, Mas. Lah sing mbok mate sapa dalang wis Pak Kangko kuwi. Pak Kangko? Mas Kangko, Mas Putut? Heh, Mas Putut iso aku. Eh, Mas Putut mang tas njaluki rokok aku kok. Kan mosok dalang njaluk awak heeh mbek enteni streaming mong sakrepe akeh mubeng ben njaluk aku njaluk Mas. Kok Mas Putut piye nek rokok piye? Dadi nganu gak tau meneng angger rokokan mesti gak tau meneng niku ciri khas Mas Putut. Sinten meneh Mas? Nek Pak Haji Kondang, nek Pak Haji Kondang. Lho, Pak Haji Kondang. Kondang kok ati-ati Jakarta lho, Pak Haji Kondang lho. Ya wis gedhe lho, ati-ati. Iso nira. Iso aku ki Mas Haji Kondang. Oh, Mas Haji Kondang. Kowe iso nirake ning Mas Haji Kondang to, tak kira Pak Haji Kondang. Nggih, coba Mas Haji Kondang piye? Piye piye? Wis suwe piye sik. Wis tuwek ki ya dadi rada kupinge iki lho, rada sulayap.
wis mingkup. Kowe aja ngenyek joloke tuwa to, sik enom. Enom. Nek aji ngundang. Nah, enom omahe ngalih-ngalih kok. Omah aji sragen nggih. Kok omahe ngulang alih. Nuwun tanom gaul iki, Pak. Gaul ya. Gaul to, Mas. Ora krungu. Bar palur wis ana giri kowe. Tur. Tak mana Mas Aji. Biasane Mas Aji. Kuwi dalang endi to kuwi? Aji Gondang. Sragen coba piye? Mas Aji niki lho jenengan. Nggih ngoten niku. Niku nggih sedaya niku dalang-dalang silen senior kula.